pung ding pung. Wapal kabeh ya wis kabeh senine ya ditanggap ning boten lali anggen pengaosan mugi-mugi nambahin kemaslahatan Allahumma. Zaman maju iya mantune dalang barang kok ya. Akeh wong lakune kleru Bapak Pucung ning versi sakarep dhewe niki kula. Zaman maju akeh wong lakune do kleru. Ninggalno tuntunan nuruti senenge ati cocok mbak cocok maturun pantesan langsung dipek mantu wong cocok. Zaman maju akeh wong lakune do kleru. Mula sira ngati-ati lan was pada glendung warokane bengi mendeme saiki malah repot meneh Bu ya Allah. Niki acara agenda syukuran rutinan Mbak Kasima saking RT 1 kagungan tuk sagedangan. Mboten sakelengkengan. Mboten saanggur-angguran, segedangan. Ingkang tuk menika alhamdulillah tiap tahun dipun syukuri kanthi wontene kula panjenengan sedaya tasyakur bin nikmah. Ternyata tahun ini luar biasa. Sonten pengajian mumpuni kali Kasima mangke dalu kantun warokan pantesan panggung sak amban-amban ngeten niki jeble mangko dalu arep kanggo kidul kae apa manuk polo pakanane apa onde-onde wapal kabeh ya wis kabeh senine ya ditanggap ning boten lali anggen pengaosan mugi-mugi nambahin kemaslahatan Allahumma. Saking Kasima ingkang tansah kula hormati wabil akhos para agnia dermawan donatur, mudah-mudahan para donatur dipun paringi sehat panjang umur, mawaddah warahmah wasakinah, dipun paringi dzurriyyah sholih sholihah, sumrambah dumateng kita para jamaah Allahumma. Sedaya para tamu undangan santriwan santriwati jombloan jomblowati mbak kakung mbak putri sing perawan-perawan ndang enggal rabi sing joko-joko ndang entuk istri sing duda rondo enggal ulih ganti sing tua-tua moga-moga cepet entuk rezeki enggal tindak haji Allahumma. Sedaya para tamu undangan, para bapak haji, bu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Shallu ala Nabi Muhammad. Gusti Allah ngandikaaken innal insana khuliqa halu'a. Sak temene menungsa niki makhluk ingkang senenge ngeluh. Menungsa niku makhluk ingkang seneng ngeluh nek cara basa Jerman niku ndersula. Cara basa Jerman. Nek cara piyayi mriki napa? Dalem ndersula. Menungsa niki senenge ala niku Spiderman mabur nika. Ora mung Batman Spidermane nderek mabur. Jenengan teng mriku blereng nggih mboten mriksani. Innal insana khuliqa halu'a. Menungsa niki makhluk ingkang senenge ndersula, diparingi panas ndersula, diparingi udan mawon ya ndersula. Giliran diparingi udan karo panas lek ngarani jare udan kethek. Sembarangan banget menungso, panas benter Jawa kabeh nikmate Gusti.
sing sami pasuryane nampek srengenge sampai dileweran keringete sampai mblobor celake mudah-mudahan dados melu mblobor dosane mblobor penyakite panas-panasan ngeten teng RT 1 ikhlas napa mboten saestu tuku aji diwadahi gelas mangkat ngaji atine nah ngono kuwi karo dadi backing vokal aja backing soda tuku peci karo tuku pulas mangkat ngaji muga-muga jebolana buntute ngono kuwi Kasima niku nada penarik saweran ngono kuwi pancen Mbak Kasima saya sawer dulu monggo kangge pemanasan niki sawerane di awal nggih monggo-monggo ngapunten Kasima niki kok personile tumbenan cuma 6 ekor 6 blindi ya Allah. Oh, saweg dibagi ada Kasima yang di oh enggak niki memang penyunane 6 niki kangge ngirit sale paketan sale nggih nggih sale nggih mangke dalu barang warok barang tapi luar biasa Kasima tepuk tangan dulu dong menika adalah gadis-gadis berdikari teh si gadis sedanten nggih nggih kecuali sing wingking sing sagi nyoting nika niki Kasima luar biasa, wal niki seragamnya anyar-anyar meleh kados niki. Matur nuwun ngiringi pengajian mangke sampai jam pinten ngersake, Bu? Jam piro? Ya Allah, bayare ora kok ikut campur jenengan ki. Nanti jam gangsal. Ninggal 2:30 mandape jam gangsal. Berarti ngajine 2 jam setengah. Ya Allah, berarti salat asare 5:30. Oh, modele Kyai Jeragan. Ya Allah mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah. Amin Allahumma. Onten pangandikan bilih ana tastaqim tarbah sapa wong sing istiqomah amangka bakal dipun paringi urip bejo mulya. Diamini ngoten niku Mbah Sartina. Mbah Ngatemi barangan teng sebelah mriku wonten Mbah Tugini alhamdulillah. Istiqomah arti secara harfiah secara bahasa niku artine ajeg niku mboten nonton perubahan tapi mosok nggih tuk segedangan tiap tahun diantenaken acara pengajian ora lali ndonga ora lali ibadah ora lali sami sholawatan dibaan mosok tiap dina ngaji mosok tiap dina salat kok prinsipe aku masih seperti yang alah temenyek kabeh jebule mosok nggih dina-dina ngaji dina-dina salat kok esi kaya sing wingi nek esi kaya sing wingi namanya rugi tak ulang nek esi kaya sing wingi namanya rugi yang kita harap adalah istiqomah niku terus pundi Bu kok surak-surak payung nggih pangapunten ingkang kathah sing teng ajeng mriki nggih rawuh pun gasih wae sing tengah leres nggih Bu nggih jenengan niki pun booking tempat niki jenengan inden kawi jam pinten niki jam 1 sek panas-panase niku dados pangapunten ingkang wonten ngajeng ingkang wonten tengah pancing pun inden tempat lajeng malih sami kepanasan nggih mestine ngasta payung lah pangapunten sing wingking menawi kok jenengan rawuh keri ya ora usah mawi protes ngoten to Bu saleh nggih pangapunten man arafa nafsihi man arafa rabbihi wong nek iso maca karo kemampuan awake dhewe berarti iso maca apa sing dadi kekarepane Gusti Ilahi Robbi. Contoh ya, wong panas kebenteren mestine payungan, kan ngertos kemampuan awak. Soalnya aku nek kepanasan ora mung ireng. Aku lemes, ora keduman senek, gampang puyeng. Nah, ora keduman senek to. Lah mboten keduman senek niku gampang gleyeng niku.
sehingga kula tak payungan. Berarti ngertos dengan kemampuan badan sendiri. Sehingga panas-panas kok ngangge payung, ya niki namanya menjaga kesehatan dan keselamatan. Setiap insan adalah kewajiban. Tak ulang. Halo? Halo? Menjaga keselamatan jiwa adalah kewajiban setiap insan. Dados nggih untuk keselamatan wonten ingkang ngagem payung sak piturute saya terangkan sepindah malih, mbok wingking kok mboten saged meriksani raine mumpuni. Mboten masalah, sing penting swantene jelas. Ngaten to? Niki sound sistemnya mantep banget Mas. Asmane sound sistemnya audione nopo? Dalam Mas hitam. Wah, namanya ki nantang perkara. Mas hitam. Niki audione jos niki ora mawi dadak ngeden wis metu suarane dhewe niki. Mas hitam audio sound system matur nuwun niki sampun derek ambiyantu pengawasan dinten menika. Maaf, solawatan pakai atau tidak pakai rebana, pakai atau tidak diiringi lagu mboten masalah. Sing penting sound sistemnya jelas. Lah menawi solawatan ora ditabur rebana nggih tidak mengurangi esensinya wong maca solawat. Tapi nek pengajian akbar ngeten iki kok ora ana sound sisteme, walah mumpuni iso dadi bakul duren. Lek ceramah karo montong-montong kula. Ah, pramila niki sound sisteme sing penting jelas walaupun wingking, mboten saged meriksani rainya mumpuni, yang terpenting swantene jelas. Setuju? Sepakat? Yang kedua, sami payungan niku amargi pangapunten bentere luar biasa. Kula ngajine selo kok. Kirane panjenengan sing teng wingking kok nun sewune kecempet boten saged meriksani mirengaken pengajian mumpuni nggih boten fokus, boleh panjenengan mados panggenan ingkang sekeca ning nggih sak sekeca-kecane. Amargi kula nggih bingung badhe nimbali panjenengan lungguh ting pundi. Menawi teng panggung mriki nggih mboten napa-napa sareng kalih kula. Nggih saestu mangke nek kula kesel gentosan kali jenengan. Nggih nanti amplopnya saya bagi dua. Nggih jenengan amplopnya nyong isine. Makasih. Bu. Malam yashkur qalil lam yashkur kasir. Yang bisa mensyukuri nikmat sing cilik, maka li Gusti Allah mari nikmat sing gede. Amin diamini. Terlambat. Iso mensyukuri nikmat cilik lah niki tuk segedangan niki alhamdulillah tiap tahun niku dipun syukuri ngeten niki agenda kegiatan. Ning menawi tiap tahun boten akbar kados niki ingkang akbar niku dipilih kanthi nabung nyelengi terlebih dahulu. Sehingga mensyukur nikmat sing cilik mangke Gusti Allah maringi nikmat sing gede. Dengan cara apa kita mensyukuri nikmat? Wong pun diparingi rahmat kali Gusti Allah. Bentuknya adalah tuk banyu air, amangka ya kudu dirawat. Wong rawat tuk banyu ibaratnya adalah kali cara mriki kali lepen nggih Bu. Lepen kali nek banyune kok ngalir mesti banyune bening. Air nek meneng malah kotor. Contoh, nek banyu kok meneng malah biasanya nggo sarang nyamuk. Banyu nek meneng malah kotor. Tapi nek banyu kepingin bersih, banyune ngalir, amangka masyarakat ya kudu njaga. Dengan cara apa? Menika dipun rawat tuk kalinipun dengan cara dipun paringi panggenan ingkang sekeca ana kali lepen ya dibersih saking sampah. Jangan membuang sampah sembarangan. Niki adalah dalam rangka air niku kersane bersih. Air bersih syarate ngalir. Tapi nek kali dina dibendung amangka malah lek dibendung bludak malah mboten karu-karuan. Mula kenapa kersane air ngalir kudu dipun jaga dengan cara dipun rawat, dipun bersih. Saking cara nggene Cilacap niku ranting-ranting niku ana kleang sak piturute. Cara mriki napa? Dalem
Selarahan. Dalam larahan. Larahan. Menawi kok sampai kaline isine larahan, jur dibendung mawon, malah isine mboten berkah. Tapi menawi lepentuk kok njur dipun aliraken kanthi sekeca, dijaga saking larahan, mestine tuk niku manfaat. Mula disyukuri saking nikmat sing cilik, den Gusti Allah maringi nikmat sing gedhe. Allahumma amin. Allahumma. Ibarat wedang toya, kula niki dipun paringi jatah wedang kali panitia. Contoh niki sing cangkir. Nembe ngemek mawon do protes, nembe mulai kok nginum mumpuni lah. Niki kula dipun paringi wedang teh karo panitia. Selama wedang niki mboten kula ombe, mestine ya panitia mboten bakal ngejogi. Wong diombe mboten kok dijog. Justru nek mboten diombe kok dijog, mestine malah mbludak, delewer. Cara mriki napa ta mbludak to? Luber delewer. Tapi menawi toya niki njur kula ombe, mestine toyane kelong. Nek toyane kelong mestine dijogi, padha karo rezekine kula jenengan. Rezeki kok mung dibendung tok. Isine monggo sugih dhewe, ora ana sing kangge dipun aliraken kanggo yatim piatu, kangge masjid, kangge musala, kangge fakir miskin karo tangga tepalih, ora dialiraken kanggo putra ngaji ning pondok. Mestine Gusti Allah nggih mboten ngejuk wong dilongi ora kok dijuk, mestine yang bludak luber delewer. Tapi menawi kok dialiraken teng panggenan ingkang sak mestine ya Gusti Allah njur nambahi berkah. Allahumma. Mula sakderenge lanjut kersane ngajine langkung fokus, niki panitia ngersake kula supados narik infak sedekah. Sederenge proposal datang tanggene Bu Nadia Buabub, kita wis dipun berkahi rumin, tetek cara Cilacap. Tetek niku napa nggih ancang-ancang. Ancang-ancang tetek kanthi sedekah sesarengan. Malah saya mulai dari mumpuni ya kudu melu sedekah. Oh mantune Pak Usman Ridho kok iya. Ora sedekah kok dikira mantune kiai kok pelit ngono kuwi. Masa mantune kiai kok jarkoni. Iso ngajar, iso nglakoni, dadi kudu sedekah. Monggo Bu, satu kotak infak, ampun muter dulu, biar saya dulu dari panggung mriki. Niku sebelah Kasima sing jilbabe ireng niku asistene Nyong. Walaupun asistene Nyong sing nyempluno duit, tapi kan duite Nyong. Nggih mriko salah alamat jenengan. Tapi ora alamat palsu ora lah. Sudah dimulai dari saya, sudah dimulai dari mumpuni. Jenengan melu persiapan ngerogot dompet. Sing ora nggo dompet utang dhisik karo sebelahe. Wong tase gede-gede ngono kuwi ya mestine isine gede-gede. Monggo-monggo dirogone Bu. Bapak-bapak Pak Lurah barang pundi Pak Lurah? Pak Lurah kudu milih sedekah Pak Lurah wis rong periode kok ora sedekah ya kebangetan Pak Lurah. Ya monggo. Monggo ampun diraga hartane Bu. Tak tangleti. Assalamualaikum. Ibu-ibu diajak sedekah ikhlas mboten? Bapake ya ikhlas. Lah napa jenengan nggih sangu arta? Sangu disangoni suami apa sangu dhewe? Sangu dhewe. Ya Allah, berarti ana duit lanang ana duit wedok niku nggih Bu nggih. Ya wis, sampun dicepeng artone. Diangkat ke atas duite. Nah lumayan 5.000, ya aja 2.000 ya Sartina ya Allah. Nggih, diangkat artone, tempelaken teng lati. Mboten kangge dikunyah, tapi dilantari doa. Ya Allah, lantaran sedekah niki mugi-mugi kula sak keluargi badane sehat waras selamat walafiat. Keluargane kula adem ayem tentrem, keluargane kula ahli ibadah, anake kula sholih-sholihah, keluargane kula guyub rukun, enteng lakoni salat, enteng lek ngamalke Quran, keluargane kula nyambut gawe kepenak,
bojone kula duwite halal, kerjane berkah, ora kepincut bokonge bojone wong. Cemplungaken niku sing duwe sakit nggih ya Allah lantaran sedekah niki mugi-mugi sabare kula ngguguraken dosa, penyakite kula ndadosaken syafaat pitulungan, dicemplungaken artone sedekah. Ngaten nggih. Monggo kotak infake muter. Ya Allah Pak Banser nggih matur nuwun pun sedekah barangan Pak Banser. Sing lintune ora sedekah ora apa-apa Pak Banser. Nggih, jenengan ki gawe aku isin. Nggih, Kang Sarmin, Mbah Sarmin nggih. Niki Mbah Sarmin, Mbak. Niki Mbah Sarmin badhe sedekah ya Rahman. Matur nuwun nggih Mbah Sarmin nggih. Jebule nggone ngaji kaya lagi nonton warok malah ampun niku teng ajeng kiambak. Matur nuwun nggih Mbah Sarmin. Monggo kotakin fakih. Dipun ideraken mriku. Diisi mboten nggih nambahi amplope mumpuni. Nanging badhe kangge ngrenovasi musala ujib al-makskun kono. Musolane arep direhab tapi total kabeh. Mulane danane sak pirang-pirang. Niki diberkahi jenengan rumiyin. Nembe mangke dijalukaken karo wakil bupati mau. Ora dijaluki malah nantang butuh bantuan apa ora ngono kuwi jarene. Monggo kotak infake muter disolawati nggih. Sallu ala Nabi Muhammad. Jebule ngomong wong nenek-nenek niku ya lambene kesel juga nggih, Bu nggih. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Sallu ala Nabi Muhammad. Matur nuwun kasih Mama Gelang, matur nuwun panitia, kotak infake tetep keliling sedekah. Panjenengan anggen ngaos dilanjut tapi infake nggih kali keliling kersane efisien wekdal. Ngaten nggih Bu nggih. In ahsantum li anfusikum. Wong nandur sae mesti bakal panen ingkang sae Allahumma. Hari ini jenengan sedekah kangge bantu renovasi mushola wonten ing tlatah RT 1 Jeragan menika bentuke arto duit yotro. Mangke Gusti Allah mangsulaken dumateng panjenengan boten bentuk arto malih tapi digantos kali Gusti Allah berupa badane sehat, sehate walafiat, enteng lakoni ibadah, putra-putri manut soleh-soleha, keluargane adem ayem tentrem, usahane lancar, karirnya bagus. Niku gantik saking panjenengan sedekah kangge nolak bala narik rezeki kang boten manfaat maslahat. Amin Allahumma. Tuk kali lepen nek dibendung mawon ya mboten mungkin ditambah malih karo Gusti Allah. Mesti nenek boten dialiraken njur ndlewer-ndlewer luber malah dadi mubadir. Pramila semanten mugi rejekine kula jenengan dadi wong apik niku alladzina yunfiquna fisarra iwad dharra. Wong apik niku antara yang satu dengan yang lain saling berkontribusi. Susah seneng tetep dadi wong sedekah, sempit lapang tetep dadi wong sing berinfak. Kaya dene kali menawi dialiraken mesti banyune mili tur bersih. Tak ulang. Banyu nek meneng malah dadi kotor sumber penyakit, luber ndlewer-ndlewer mubadir. Tapi menawi banyu kok mestine yo ngalir lancar tur bersih kaya dene rezekine kula panjenengan. Amin Allahumma. Amin. Maka hari ini panitia ngontenaken syukuran pengaosan dalam rangka atas syakur bin nikmah onten netuk segedangan
ngumpulaken warga, ngumpulaken tangga, ana sing urun duit, ana sing urun tenaga, ana sing urun pikir, ana sing urun donga, sampai ngontenaken pengajian semeriah ini, masang panggung gawe tenda, sampai masang layur, masang bendera, ngundang mumpuni sampai disembelihkaken ayam goreng tempe-tempene ombo-ombo. Pak Lurah tak tanglet niki danane kabeh entek pir. Mboten foya-foya, mboten hura-hura, tapi pengin belajar dadi wong apik, belajar dadi wong. Subhanallah. Nggih, drone dawah, Mas. Nggih, kenging kabel, Mas, kenging kabel. Nggih. Aduh, iki drone rada larang ki mestine. Iso mabur kaya kinjeng ngono ki merpet ket wae ibune batin ki udan apa-apa kok tatet-tatet jebule drone mabur. Niku namanya drone Mbah Sartina. Nggih, jenengan kae tau nggih saged mlebet TV sak monten agenge niku sing teng wingking. Lah nggih niku wonten drone niku kersane sing rawuh niku detung niki saged ngitung niki. Niki saking panitia kabare infone sing rawuh sekitar 3.250 setengah. Mula niki drone yo larang barangan yo bayar. Niki channel YouTube sinten? Langsung saking panitia. Zoom Mart. Zoo niku kebun binatang, Mart niku tempat belanja. Berarti kebun binatang sekaligus tempat belanja ya wis niki luar biasa kabeh. Ana sound sistemnya yo apik saking emas hitam. Dan saking Zoo Mart niki Mas tak sawer sik nggo tuku udut niki monggo. Mboten usah. Alah etok-etok dadakan. Sating sik ora apa-apa. Mangga-mangga nggih Zoo Mart. Ora doyan duit. Estu niki lah etok-etok nggo tuku rokok niki, nggo tuku rokok monggo-monggo. Niki Mas. Akeh sing wis arep nadai. Isin-isin kaya ora butuh duit banget. Jeneng sing rene. Mangga ditampi. Namung nggih tumbas rokok mawon monggo-monggo. Nggih. Iya, radi mriki jenengan ki piye? Malu-malu kucing garong. Niki nggih Mas Hitame pundi Mas Hitam, Mas Hitam. Halah nggih Mas Hitam sound system yo apik tenanan bagi-bagi ben ora kasih matok sing disawer. Sami-sami niki nggih banser mesake kawit tau ngadeg ngeyer. Niki wonten 500 miliar. Cek, Pak. Sing lagi rame cek kangge mahar jebule 3M jebule mung cek tok. Duwite sinanggone bank tapi mbuh bange sapa ngono kuwi. Pak Banser niki nggih tumbas rokok nggih rencang-rencang nggih. Nggih sing kothak mawon. Didelok sik lek nyawer pira. Ngono mboten usah dadakan barangan ki. Nggih amin matur nuwun nggih Mas Ihsani. Pak Banser sekedhik nggih tumbas petukon rokok. Nggih obong-obong lambe. Niki kersane berkah sedanten mesake wong tukang syutinge Zoo Mart yo disawer, audio sound sisteme Mas Hitam yo disawer, kasimane disawer, jenengan rasa ngarep-arep. Sakmene akeh piyayi kok ya Allah nembe dadi wong Temanggung kok dipalak aku. Mboten guyonan iki kangge tambahi semangat Banser. Matur nuwun ugi Mas Banser, ngajine lanjut. Sampai jam gangsal. Salat asare 5:30. Iki jenenge gragas sampean ki. Mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah. Amin Allahumma. Empun radi teduh? Empun radi iup? Jujur mawon kula niku gadah kemampuan saged ngelih srengenge. Lek guyu rasa ngece sampean ki. Tenanan ki aku ngomong, aku iso mindah srengenge ning ora kepenak karo Gusti Allah. Sombong tenan kabeh panas benter Jawa nikmate Gusti. Dikumpulaken tenggene RT 1 Dukun Jeragan kangge tasyakuran tasyakuran kali lepen sagedangan alhamdulillah.
Ternyata diajari dados wong sing apik mungguh Al-Qur'an, dudu wong ayu, dudu wong gagah, dudu wong sugih. Wong apik mungguh Qur'an niku alladzina yunfiquna fisarra iwaddarra. Dadi wong sing berkontribusi, dadi wong sing seneng berinfak, dadi wong sing seneng sedekah, termasuk panjenengan sedaya Allahumma. Mula mbiyen swarga karo neraka pernah ngobrol. Ngobrol kuwi apa ya? Cara bahasa Jepang ki dopokan. Nek cara kene apa ya? Omong-omongan. Biyen neraka karo swarga pernah omong-omongan. Dimulai dari neraka bilang begini sama swarga. War-war swarga. War-war tak paringi pirsa ya. Aku saiki neraka ki esih kosong. Bisane aku neraka esih kosong, soale sing kudune manggone aku neraka saiki si padha urip ning alam donya. Swarga takon, "Apa hooh?" "Heeh." Ora percaya takon karo wong jeragan. "Assalamualaikum." "Bu, masih ambegan?" "Berarti si urip." Berhubung menungsane si padha urip ning alam donya, aku neraka sampean swarga tesi kosong. Tapi ngesuk nek teka dina kiamat, aku neraka ana sing ngingseni. Jare neraka niku keterangan teng kitab Riyadhus Shalihin. Akhire swarga takon meneh, "Ya apa ana wong sing gelem manggoni sampean neraka?" "Ana." Ora percaya takon karo jeragan meneh. "Assalamualaikum." "Bu, ibu-ibu purun manggen teng swarga?" "Purun." "Manggon teng neraka kersa?" "Boten." Neraka krungu jenengan jawab boten, neraka ning ngucap, "Kemenyek. Lenjeh tenan ora gelem manggone aku." "Ora masalah. Akeh wong padha jaim wegah manggone aku neraka, tapi aku tak maringi pirsa wong-wong sing sesuk bakal manggone aku neraka." Pertama, al-mutajabbirin. Wong-wong yang suka memaksakan kehendak. Tulis. Ngastop buku mboten? Kebiasaan. Ngastop pulpen mboten? Ya Allah, betone nopo? HP. Pantesan story WhatsApp gambare mumpuni kabeh. Wis moga-moga HP-ne sing manfaat. Bapak-bapak longko ya. Antene teng wingking panitia, teng wingking mriko. "Bapak Assalamualaikum." "Bapak ngastop buku, Pak?" "Mboten." "Beto pulpen?" "Beto." Ngono kuwi wong lanang nek ditakoni blesat-blesat ngono kuwi, Bu. Saestu niki tanglet tenanan, "Bapak ngastop buku?" "Mboten." "Beto pulpen?" "Beto." "Jajal pundi pulpene?" "Kejagongan." Tekan kene pikiran kurang nyandrak. Takon karo wong lanang pancing repoti ngono kuwi. Dadi pikirane rono-rono. Sing ora ngastop buku pulpen ndak masalah, kula mboten nonton niatan mucal, tapi niat kita eling kinelingan. Ngaten nggih, Bu? Jare neraka tenggene keterangan kitab Riyadhus Shalihin, aku neraka sesuk ana sing manggoni. Sing manggone aku neraka pertama al-mutajabbirin, orang-orang yang suka memaksakan kehendak. Siapa orang-orang yang suka memaksakan kehendak? Tahu regone 5.000 sebungkus tapi ngenyangi 1.500. Duite pas-pasan tapi hobine plesir-plesiran. Rekeninge kering, dompete garing tapi senenge healing-healing. Ono mali, belanjaane jatahe tersendat, anak istri nggak kerumat, sampai berase kisat tapi rokok era pernah telat. Ana wong lanang kene ngono kuwi? Mangkat wonge mangkat? Mangkat. Pecise warna apa? Warna ireng. Nek ngene iki ya Pak Lurah ora slamet iki, pecise ya padha-padha irenge. Orang yang suka memaksakan kehendak, gayane super elit tapi nyaur utang sulit. Tambah maling mboten, tambah maling mboten? Nek duit cash belanjane ning Alfamart tapi nek ngutang nyang warunge tanggane.
Mangkat wonge mangkat. Mangkat. Kerudunge warna apa? Warna apa? Warna ireng. Aku perasaannya mulai gak enak ya. Ki ngapurane ya kerudung ireng orang mumpuni dok. Wake jeneng sing spesifik nek ngarani. Wonge kerudunge warna ireng, klambine warna wonge jagong apa ngadeg? Baru kali ini ya ana pengajian bunya ini gue tumbal. Untung aku wonge ora tersinggungan. Jajal lek tersinggungan mike tak gletakno tak tinggal mulih. Kan amplope wis tak tampani. Sallu ala Nabi Muhammad. Al-mutajabbirin, orang yang suka memaksakan kehendak, isen-isene aku neraka, kata neraka. Yang kedua, isen-isene aku al-mutakabbirin, orang-orang yang sombong, angkuh, menolak kebenaran. Karena setiap perkara dosa dimulai dari sifat sombong. Wong ora salat niku sombong. Kenapa? Karena wong ora salat niku penganggepe lah sembayang gampang sesuk meneh. Salat ning langgar, salat ning masjid li gaweane wong-wong sing mambu lemah. Wong aku wis enom ya makarya, aku wis sehat ya wayahe menyambut gawe. Niku wong ora salat niku adalah wong sombong. Mergo berarti ora matur nuwun karo Gusti. Ya maaf. Jenengan salat Gusti Allah mboten untung. Jenengan mboten salat Gusti Allah ora rugi. Ning masalah untung rugine bukan teng Gusti Allah, tapi kita wong salat niku mergo kita butuh Gusti. Butuh Gusti Allah. Ibaratnya ngeten. Gusti Allah niku lek ngundang kula panjenengan sedaya tenggene masjid sedina ping gangsal. Diibarataken ana anak njaluk apa bae dicukupi karo wong tuane. Bareng lahir ya diakiko ya disunati ya disekolahke, tuku motor ya ditukokke. Sekolah dibiayani, ngaji diuragadi. Lho wis dicukupi sak kabehan kekarepane kok ditimbali karo wong tua pisan pindho nganti tekan ping 5. Anak ora gelem nyaket, bareng nyedak isine mung njaluk. Kira-kira jenengan gone dadi wong tua rasane nesu napa mboten? Mestine nesu. Tak ulang sepisan maneh. Anak njaluk disunati, disekolahaken, njaluk duit ya dikei duit nganti nikah ya diuragadi. Kok bareng ditimbali karo wong tua pisan pindho ping 3 ping 4 nganti tekan ping 5 orang nyemauri, orang jawabi, nyedak ya ora, bareng nyedak isine mung njaluk. Kira-kira jenengan gone dadi wong tua rasane nek apa mbededeg? Mbededeg apa nek? Ya mestine nesu mbededeg nek rasane kepengin. Ya aja ditekek Bu, mesake. Wong anak-anake dhewe kok ditekek jenengan pipiye. Niku ibarate wong tua kali putrane. Lah kita njaluk apa ben njaluke karo Gusti? Diparingi. Njaluk urip diparingi ambekan. Niki irung ora mawi njaluk bolongane kalih diparingi bolongane kalih. Ambekane mangsluk metu ora macek ora bayar. Ora njaluk rambut dikei rambut. Tukure nggon-nggonan. Apa njaluk karo Gusti Allah ora? Sira tukur rambut, batuk ora tukur rambut, ngisor batuk rambut namanya alis, ngisor alis meripat, boten tukur rambut tapi kelopak mata tukur rambut namanya ngidap. Ngisor meripat irung, boten tukur rambut, ning sang ngisor irung tiang kakung tukur rambut namanya kumis bin brengos. Sang ngisor kumis tutuk boten tukur rambut, ning sasir tutuk janggute wong lanang tukur rambut namanya jenggot. Sak ngisor janggut ya tukul rambut, jenenge beda-beda. Tukule nggon-nggonan. Tapi nek sawak badan tukul kabeh, bingung di menungson dikethek. Apa njaluk karo Gusti Allah? Ora njaluk diparingi. Ana alise jenengan kok indah. Jumlahe kali bentuke turon. Jajal angger alis jumlahe siji ngadeg legecet ning tengah bathuk. Wagu kowe makhluk luar angkasa jenengan ki. Ngisor alis netrane jenengan ya indah, ana irenge ana putihe. Jajal angger putih kabeh. Bali saka masjid lebar salat Isya mendelik ning pekarangan bubar kabeh kancane.
Ana irenge ana putih ora mami dadak nyekek saklar ora majek ora mbayar sekeyip-keyip karepe dhewe. Wis mripat irung kaya indah bentuke mbu mancung mbu pesek madhep ngisor. Jajal angger irung kok madhepe maring dhuwur lah. Musim udan banjir irunge. Kenapa kok orang jaluk bolongan kalih diparingi bolongan kalih niki irung? Selangger irung kok bolongane mung setunggal. Grono niki, wah sekali pilek mampet cepet mati. Jenengan guyu ketinggal ayu. Kenapa? Karena latin dhuwur, latin ngisor bentuke turun. Jajal langger ngadeg. Kaya lawang. Cakake cabang bayi. Lah niki driji 5, orang jaluk 5 diparingi 5. Fungsine ki ambek-ambek jempol kangge nunjukaken barang sing sae, jari telunjuk ngacung-ngacung, jari tengah saking dhuwure kanggo pembeda, jari kanan kirine bener wagu, jari manis saking manise kon dinggoni ali-ali. Lah niki cilik dhewe ning paling gedhe manfaate. Kanggo napa? Udek kupil. Ning ana sing luwih manfaat ayame jenengan nek arep ngendhog memeti. Sing kon tilik niki ya ora protes. Apa njaluk 5? Ora diparingi 5. Niku nembe cerita menungso baru 0,05%. Durung nek cerita keseluruhan ngalam dunya, ana langit, ana bumi, urung makhluk sing langit, ana sing makhluk ning bumi, durung mali cerita ana kewan. Lah ana kewan kok jenenge tengu jajal. Cilacap ngerti tengu Temanggung ya pirsa tengu. Lah tengu Cilacap, tengu Temanggung ya padha. Ora ana bedane lah tengu kewan cilik. Ngertos tengu napa mboten, Dok? Tengu niku sedulure kami tetep adine kemerki ponakane mrutu. Apalaku? Lah tengu kewan cilike sak monten kon duwe anak. Nek duwe anak berarti kan meteng. Nek meteng berarti ana tengu lanang ana tengu wadon. Nek ana tengu lanang ana tengu wedok, mungkin ana tengu gelem selingkuh. Kita kan nggak tahu dunia pertemuan. Loh kok iso ana tengu urip kok ning kelek. Loh berarti nek urip berarti ambegan. Nek ambekan berarti urip tandane mangan berarti ana rezeki. Sampai tengu urip ning kelek mawon ora kliwatan dijatah rezeki. Lho kok menungsane sing luwih sempurna ketimbang tengu ora kersa matur nuwun karo Gusti Allah. Njaluk apa be diparingi kok? Njaluk anak diparingi anak, njaluk sehat diparingi sehat, njaluk iso beragama ana agama Islam, iso sujud, iso nglakoni penguripan sak dina-dina, njaluk karo Gusti Allah apa bae diparingi. Giliran Gusti Allah ngundangi kula jenengan nimbali lewat adzan, pisan pindho ping 3 ping 4 nganti tekan ping 5 kok menungsane ora gelem salat, boro-boro tindak maring masjid. Kok menungsane ora gelem ngibadah, ora gelem sujud, kira-kira Gusti Allah nek apa mbededeg? Mbededeg apa nek? Jenengan iso jawab ki ambek. Mulane sakniki durung wayahe udan, kenapa udan? Ing Agustus September petani mbako nyekeli bathuk kabeh. Ayo tepuk tangan maneh ora apa-apa ya Allah, dela-dela keprok Mbah Putri kaya nglepeki darah. 2012 apa ora jaya-jayane Piai Temanggung. Wah ora ana sing tuku Avanza, anane tuku Innova, Fortuner, Pajero 2012. Lho kula niki belajar kula kok nembe setahun 8 wulan kula tenggene Temanggung dadi mantune Kyai Haji Usman Ridho. Cilacap mboten wonten bako. Ontene pantun padi, nggen kula nek Cilacap sekali panen pantun setahun ping 3. Karena nggen kula kaparingan berkah irigasi Sungai Serayu. Dados mutlak pantun ora mbako-mbakonan. Mula pas kula dadi mantune Pak Usman Ridho aku ngucap karo bojoku, "Ayang embet." Karep-karepku bojo-bojoku kok. "Ayang embet, sekali-kali lah aku diajak jalan-jalan karo didulangi mbako."
Awal-awal orang ngerti raos sembako niku kepripun. Onje-onje matur nembah nuwun ingkang kathah. Alhamdulillah Bapak Ibu, saking sedekah panjenengan dinten menika niki koyoke akeh sing rada blereng-blereng lek ngerogoh duit rada kebablasan. Arep mundhut 50 malah 2000. Ngerti aku yang padha-padha birune kok. Jumlah uang infak hari ini untuk nderek ambiantu pembangunan renovasi musola wonten RT 1 hasil hitung cepat pakai Quickon mendapatkan dana sebesar Rp6.630.000. Alhamdulillah. Niki sing blereng niki. Mergo wau pas lagi sodakuan kan tesi benter panas dan niku panas meneh sing akhirnya mau pembundut 50 dadi kebablasan 2000 ya ora apa-apa lah takdir berarti tandane jenengan ikhlas Rp6.630.000 menika fa insyaallah badhe ditasyarufaken kangge ngrenovasi musala wonten RT 1 mugi-mugi anambing berkah ikhlase kula panjenengan dadosaken ngenjing ketika nyebrang Siratal Mustaqim karbatil khatif kaya kilat nyambur lep langsung pikantuk swarga. Allahumma shallu ala Nabi Muhammad. Lanjut malih dados wong ora salat niku sombong. Ora salat niku perkara dosa napa kemon niku dimulai dari sifat sombong. Bocah durhaka karo wong tua niku dimulai dari sombong. Merasa dhek luwih enom ketimbang tiang sepuh. Merasa dhek ngilmune luwih kathah ketimbang tiang sepuh. Merasa pengalamannya lebih luas ketimbang tiang sepuh sehingga zaman saniki akeh anak ngetiplake wong tua, anak nyepeleke wong tua. Nikilah zaman akhir di mana wong tuane sugih anak dadi raja, giliran anak sing sugih wong tua dadi babu. Padahal wong tua siji iso ngrumat anak 8, tapi anak 8 durung mesti iso ngrumat wong tua siji, betul? Ana wong tua gedheke anak ngarep-arep kapan gedene tapi ana wong tua dirumati karo anak ngenten-ngenteni kapan. Oh. Modele piye njeragan mriki. Pramila ternyata durhaka mau niku dimulai dari sifat sombong, angkuh, merasa dhek luwih nom, luwih ketimbang sing tua sehingga gampang nyepelekke wong tua. Niki zaman akhir nih. Lho nek cara dalang modele ngene. Zaman maju iya mantune dalang barang kok ya. Akeh wong lakune Bapak pucung ning versi sak karep dhewe niki kula. Zaman maju akeh wong lakune do kleru. Ninggalno tuntunan nuruti senenge ati. Cocok Mbah, cocok Mbah. Cocok, maturun pantesan langsung dipek mantu wong cocok. Zaman maju akeh wong lakune do kleru. Mula sira ngati-ati lan waspada. Glendung warokane bengi mendeme saiki malah repot meneh Bu ya Allah. Berarti nek warokane niku njero wonten kuda lumpinge niku barang. Terus mangke nek pun jam 12 mendem. Nek cara Cilacap kuda lumping niku diwastani jaran ebeg. Nek bahasa Sunda jaran kepang, menawi Magelangan kadose nek mboten lepat jatilan. Nek cara daerah Banjarnegaran embleg. Cara Cilacap ebeg. Cara mriki jaran kepang campur warok. Oh, ya.
Nek cara Cilacap niku nek jaran ebek kuda lumping saweg mendem kan jare mangan niku lho Bu. Beling iso jalan di atas bara api, mangan sabut klopo. Sami kali mriki. Sami lah jare iso nglakoni ngono mergo kerasukan setan. Nek cara Cilacap dijantur niku. Bar dijantur kan terus mendem pong ding pong bur pong ding pong. Injenengan aja gawe berita-berita sing ora jelas kok dikira mantune Kiai Usman mendem ngono kuwi. Lah ternyata nek cara Cilacap niku nek wis mendem ngono kuwi jare kerasukan setan. Ana kejadian kula kan kroya caket kali Pantai Selatan. Ning senajan caket Pantai Selatan aku bukan saudaranya Nyi Roro Kidul. Ya mun tetanggaan caket lah karo Nyi Roro Kidul. Lajeng pas lagi mendem ana gempa bumi. Yen kula jalur Pantai Selatan niku jalur gempa. Dados patahan lempengan kerak bumi niku jalure tenggen kula Cilacap mriko. Sehingga nek gempa bumi rada bahaya karena teng Pantai Selatan. Sempet niku teng Desa Doplang Kecamatan Adipala teng tiang hajatan nanggap jaran kepang. Pas lagi mendem ora gempa bumi. Ora krasa iki karo mendem pung ding pung bur pung ding pung. Agi mendem ana gempa bumi ora kroso. Lah ternyata teng Pantai Selatan ada nelayan meriksani lebar gempa bumi kok air pantai surut. Durung wayahe surut niku surut. Sing akhirnya kuatos mbok pilih naik surut biasanya langsung tsunami. Kejadian 2016 merenggut nyawa rada akeh, si nelayan iki trauma. Lebar gempa meriksani ana air laut surut, akhirnya nelayan iki mlayu karo bengok-bengok. Tsunami! Tsunami! Lah jaran kepang sing lagi mendem kok melu mlayu. Lho jare mendem kerasukan setan. Kok krungu tsunami mlayu? Berarti setan wedi karo tsunami. Lo mireng kabar ngenjing awal 2026 niku setan arep pensiun gasik. Ora pensiun gasik piye? Wong jaman saniki menungsane lebih setan ketimbang setane kok. Kalau semanten sekitar 3 tahun yang lalu teng Mertoyudan jenengan mungkin pernah mireng kabar ada seorang anak yang tega maaf nggih menghilangkan nyawa keluarganya, ayah, ibu dan kakak perempuannya dengan cara digorok lehernya. Setelah diamankan kali kepolisian, si pelaku anak laki-laki ini ditangleti kok iso jenengan iso berbuat seperti itu ke keluarga. Alasannya pertama jare wegah dibanding-bandingke karo Mbak Yune. Mergo Mbak Yune kuliah teng luar negeri. Yang kedua selama nyembelih ibuke jare niku mergo mireng bisikane setan. Padahal kalau belum pernah membaca riwayat ada keterangan anak setan yang tega membunuh ibu setan kira nono. Ya pantes nek orang 26 setan arep pensiun gasik wong saniki setane lebih menungsane lebih setan ketimbang setane to. Na'udzubillahi min mulane neraka weh ngerti isen-isene aku ki menungso sing al-mutajabbirin memaksakan kehendak. Yang kedua al-mutakabbirin wong-wong sing sombong, wong-wong sing angkuh, orang-orang yang menolak kebenaran. Tapi swarga terus nimpali, oh iku isen-isenanmu neraka? Heeh. Aku ya arep cerita sesuk aku swarga nek teko dina kiamat ana sing ngingseni aku. Pertama isen-isene aku minat du'afai, wong-wong du'afa. Siapa orang-orang yang du'afa? Maaf artine du'afa niku apes. Sinten wong apes? Salah satunya maaf ya, anak-anak yang terlahir dalam keadaan autis nun sewu, keterbelakangan mental maaf atau keterbatasan mental sampai diwastani cara zaman seniki anak autis niku anak surga. Karena memang surga yang bilang secara langsung bahwa isen-isennya aku minat du'afai, wong-wong apes. Kemudian isen-isennya aku wa masakinihim, wong-wong miskin. Miskin niku tidak hanya golek sedina, ora kanggo iso nyukupi kebutuhan sedina. Wong miskin niku adalah ketika piyambake niku iso duwe penyadaran aku iki nek ora diparingi nikmat sehat karo Allah, ya ora mungkin aku iso salat. Aku ora mungkin iso menikmati daharane iki nek kula mboten diparingi nikmat karo Gusti Allah. Niku wong-wong sing ngerasa apes.
Miskin niku ngerasa apes. Nek dudu mergo Allah ya ora mungkin aku urip ning alam dunya niki. Berarti niki wong sing ngerasa apes dan niku isen-isene swarga. Tapi entah duafa, entah miskin yang namanya isen-isene swarga, fahum mutawaddiuna, wong-wong sing tawadu. Sinten niku wong tawadu? Wong andap asor rendah hati. Dados nek miskin kok sombong, ya ora iso manggon tenggene swarga. Maaf, lagi wong sugih kok sombong mon nyebeli. Halo. Lagi sugih kok kelakuane sombong mawon nyengiti, njelehi, nyebeli. Apa meneh melarat kok sombong. Ya maaf, wong sugih kok sombong, sithik ana wajare mungkin sing disombongke mergo sugihe. Tapi wong melarat kok sombong, sing disombongke iki apane? Melarate. Mula maaf ya, nek ana wong kok ngeten iki, iya ya. Kayak wong salat enggak pernah, kok sugih. Maring masjid enggak pernah. Kok ya usahane lancar. Padahal karo tangga ya ora pernah serawung. Karo tangga ya ora pernah sedekah. Pelit medit mbetitil bakhil kucren jelantir kaya upil kudanil. Salat Jumat arang-arang. Salat Idul Fitri setahun sepisan. Lah ya pancen piye sih? Lho ora pernah ngibadah kok sugih. Itu namanya istidraj. Saya ulang, istidraj. Dadi wong ora pernah sembayang kok sugih. Justru sugih niku sugih sing milalati. Sugih sing diazab karo Gusti Allah. Lho pemene melarat ora duwe bondo kok ora salat. Niku istidraj sing paling asor derajate. Lagi wong sugih ora salat wong niku diwastani istidraj. Banda dunyane ne milalati. Apa meneh melarat kok ora sembayang lah. Langsung caplok karo neraka. Na'udzubillahi min. Dadi jaman sakniki Bu, sapa wonge ora kepengin sugih. Jangankan jenengan mumpuni mon ya kepengin sugih. Ning sugih niku mung bonus. Halo. Sugih ki ora kewajiban. Kewajiban kita adalah golek sing halal. Dadi senajan miskin kok tetep kerja golek sing halal. Lah niku wis jelas manggone teng swarga, swarga sing matur kok. Fahum mutawaddiuna lan wong-wong sing tawadu. Du'afa miskin tawadu. Niku wis jelas manggone teng swarga. Swarga sing ngendikaaken. Sehingga Syekh Abi Mansur di dalam kitabnya, nggih niku kitab Riyadhus Shalihin disaraih kowe. Maknoni pangandikane neraka karo swarga dengan ungkapan al mutakabbir kal narojil al mutawaddiun kal bid. Nggih, banser mbok badhe kali lenggah mboten napa-napa. Nggih, pun kula sawer kok nggo tuku rokok monggo-monggo mboten masalah. Banser sak ganteng-gantenge banser sepatu men nggo gajul nganti tekan menayu niku. Nah, tapi kok jumeneng ngadeg ngaten niku ya mestine saya. Kula walaupun 2 jam ngadeg insyaallah kuat karena kula kali gerak. Karo gerak karo mikir. Nggih niku marake dados semangat sing akhire insyaallah tenagane kuat. Tapi menawi kok jumeneng mboten nonton pergerakan niku biasane gampang kelenger. Gampang semaput. Gampang pingsan. Monggo Pak Banser kali lenggah mawon santai mboten napa-napa. Nggih Mas Tatok ngaji sesuai dengan kemampuan. Terus jenengan kok nggih mboten napa-napa rasa izin kali ibu-ibu monggo niku kali Yusartina ngatmi Tugini. Nggih, mboten napa-napa monggo-monggo kali pinara. Nggih, aman. Niku kali Mbah Sarmin monggo. Kali ungkang-ungkang mboten napa-napa niku monggo kali Mbah Sarmin. Kula nggih ngajine. Ngajine niki insyaallah karo santai nggih Bu nggih. Ternyata Syekh Abi Mansur nyaraih pangandikane neraka karo swarga dengan ungkapan al mutakabbir kal narojil al mutawaddiun kal bid. Al mutakabbir kal narojil wong sombong ki kaya kelapa. Wong sombong niku kaya kelapa nek cara Cilacap krambil. Cara mriki? Sami. Mboten kambil.
Kerambil, mergo bar mangan klopo mesti kreminen. Dadi kerambil. Kerambil pas lagi ning dhuwur ning wit. Alah, sombonge luar biasa, Bu. Pas lagi ning wit niku ndelok ngisor sing liyane asor kabeh. Mriksane sing teng ngandhap cilik kabeh. Kerambil lali, mung arep dadi santen, kerambil niku asor derajate. Bukti nyata. Wong metik cara mriki napa? Nek cara Cilacap ngemet, mriki? Amek. What? Amek. Amek. Wong ngamek klopo, ora ana critane dadak ngamek klopo macak sik kira ono. Engko darar ngamek klopo kok dadak adus sik. Nganggo sabun, nganggo parfum, nganggo sarung mumpuni. Sarung mumpuni. Kedap mali launching niki nggih Bu nyuwun berkahe. Esuk nek saka Solo niku sarung muga-muga iso nyekolahke warga sekitar kon sekolah kabeh ning Solo. Mengko ana batik sarung mumpuni rencanane ngono. Judule mumpuni sarungan. Dadak nganggo sarung sing regane 3.500.000. Nganggo baju koko mereke ya bermerek, nganggo pomade rambutnya dipometi terus nganggo pecis ya ora ono critane wong ngemek klopo dadak macak sik kira ono. Rata-rata wong ngamek klopo niku malah bali saka alas. Durung adus keringete buadege luar biasa. Mung kathok koloran telanjang dada. Munggah menek wit kerambil tekan dhuwur nyepeng bendol langsung panclas mon mak jelang kedebuk tiba sing tiba klopone dudu wonge tibane niku ora disarapi ora dialasi langsung debluk tibake teng lemah asor banget ki derajate kerambil leber debluk tiba gari slumbat pirsa dislumbat napa mboten ora ana critane wong nyelumbat klopo ning ngarep panggung ki ora ana. Jenenge wong nyelumbat klopo ya mesti ning buritan, ning sandinge sebelahe pawon. Mesti niku asor malih derajate klopo. Wis diselumbat gari dikeplak. Lebar dikeplak gari dicukek. Gari di parut, lebar diparut gari di mung ngarep dadi santen. Dadak diselumbat, dikeplak, dicukil, diparut, gari diperes. Asor derajate kerambil ki mau. Lebar wis dadi santen, dimasak dadi sayur santenan, masakan santenan. Tamune ditawani monggo, nderek wilujengan rumiyin. Tamune ditawani dar ngucap, ngapunten nggih, kula lagi menghindari santenan. Sekali menawi lebar mangan santen mesti cenglek kenceng. Kolesterol dhuwur, tensine naik, dados kula tak mangan endro mawon. Pirsa endro to? Endro binti Kimpul. Aku belajar Bu warna-warna basa tenggene Temanggung. Kita masih satu provinsi loh Bu. Ning basane pun benten-benten. Nek cara Cilacap singkong niku diwastani budin, tapi nek teng Temanggung disebut jendal. Pengalaman aku. Talas cara Cilacap diwastani Banten kali Sunti. Banten niku adalah ingkang wite batange warnane putih, tapi nek Sunti niku adalah sing batange warnane ijo. Dados nek Banten karo Sunti mon benten penyebutan. Nek cara mriki diwastani Kim. Cara daerah Bejen diwastani Endro. Jenengan sak kabupaten benten bahasane. Onten malih. Nek umbi Cilembu nika sing warnane kuning kali ungu cara Cilacap diwastani muntul. Nggone kuwi rasa ngece jenengan ki. Ngenyek tenan. Kita pengen ngertos Indonesia ada 720 bahasa yang berbeda. Nek cara Cilacap ubi Cilembu diwastani muntul. Cara mriki? Niku wagune wong Temanggung arep protes karo mara sepuku tapi ora kepenak aku. Nek telo kan teng mriki nggih ndamel timus. Lah sing nggih gawe gethuk niku jendal. Kudune jenengan gawe lagu dhewe lho.
lagu asline kan gedhong asale saka telo. Ngono to? Lah jenengan teng mriki telo udu telo nggo gawe timus. Sing nggo gawe gedhong jendal gawe lagu dhewe. Gedhong asale saka jendal. Ternyata santen niku mpun asor derajate kathah sing menghindari. Wong kok sombong kaya kerambil, nasibe ya kaya santen ki mau. Asor derajate. Naudzubillahi min beda karo penghuni swarga. Sinten al-mutawadiun kalbit. Ternyata wong andap asor kuwi kaya semangka. Semangka wite sak nyari, oyote sak rambut, kok malah weh ngungkuli gedene krambil. Wite sak nyari, ternyata piyambake yo berdikari semangka niku, dia mau hidup di ladang, gelem kudanan, gelem kepanasan. Justru semangka niku kaya jenengan semakin kepanasan, semakin manis rasanya. Terus panas-panasan rapopo Bu? Pen jenengan dadi semangka berkepanasan mesti manis. Nek ora percaya mangko Pak, istrine jenengan tekan ngomah didilat sik niku. Manis. Wite sak nyari, woeh akare sak rambut. Kudune sing woeh gedene ngungkuli klapa ya wit wringin, buatange gedhe, akare gedhe. Kudune woeh gedene ngungkuli klapa. Dan ternyata jebule semangka niki nggak mau hidup numpang karo tanduran liya. Semangka iki nggak mau hidupnya nemplok karo tanduran liya walaupun oyote mung sak rambut. Wite namung sak nyari. Tapi gelem kudanan, gelem kepanasan, gelem perih, gelem berjuang niku namanya berdikari sehingga duwe woh gedene ngungkuli klapa. Aku nek dadi semangka, kaya-kayake ya pamer karo kerambil. Nek aku dadi semangka aku sengaja thukule nyang dhuwur, pamer kok karo kerambil. Nek dadi semangka wis thukul nyang dhuwur, kare aku ngece karo kerambil. Kembil kerambil. Deloken ki aku gedene ngungkuli kowe, kudune nek dadi semangka ngaten. Tapi semangka kan wong sipate andap asor. Walaupun wae ngungkuli gedene kelapa, semangka milih tetap andap asor, nglesah, rendah hati, merambat di tanah. Soalnya semangka mikir, lho wite sak nyari oyote sak rambut kok thukule nyang dhuwur, gedene ngungkuli kelapa yo ngalamat semplak. Semplak cara mriki napa? Dalam sempal. Sing akhirnya semangka karena andap asor rendah hati bareng mateng tua semangka dipetik tekan dalam dicuci se minimal dilap sadurunge dibelah bareng diplekeh sepesone mawon malas ibune sampai ngucap ki pesone dicuci se mau nembe ngracang brambang diasah dicuci kari dilap nggo mlekeh semangka ngati-ati banget lek mlekeh gedene kudu padha pase ya kudu pas. Cilik gedene kudu padha karo sing liyane. Njur dipundhutaken piring sing cantik semangkane ditata rapi. Bareng wis ditata, manggone ning meja ngarep dhewe. Ditawake karo tamune apa mulai panas ngentak-ngentak ngene iki. Monggo niki kangge segeran, Pak. Bareng dicicip kali Pak Lurah langsung seger. Wong kok andap asor kaya semangka, maka nasibe pun bakal mulya. Niku sing diwastani semut ireng anak-anak sapi. Lah nu semut ku anake sak sapi. Niku kaya dene wite semangka, wite sak nyari kok gedene wohe ngungkuli klapa. Artinya ana wong ning desa kok salate ora ketinggalan senajan rapati pinter. Tapi kok nyambet gawene bersih, ora pernah nyorok karo hake wong liya, ora pernah gawe cidra karo wong liya. Ki kaya dene semangka sing akhire woeh gedene ngungkuli krambil. Jenengan mulya bakal diangkat derajate karo putrane. Niku nek wong tuane bersih, amoko woeh niku kaya semangka. Niku sing diwastani senajan semut tapi anake sak sapi. Suksese wong-wong andap asor ora ketemu awak bakal ketemu anak. Amin Allahumma.
Suwarga tansah mengolawange dicawisake kanggo sapa wae sing kuat imane lan becik ngamale rikala urip ana donyane. Shallu ala Nabi Muhammad. Ya Imam Ar-Rus liya sanati anta wabullahi muqtamati fa bidunya wa akhirati ya Rasulullah hubbiyati. Sallu ala Nabi Muhammad. Ngapunten nggih Mbak Suling, Mbak Orkes sembarang rada angel goleti nadane kula. Pancen nadane kula senenge mlayu-mlayu, kadang laura lanang ora wadon ora Bu. Terus kadang-kadang nek diiringi rada angel, tapi matur nuwun Mbak Kasima, tepuk tangan dulu buat Kasima. Ngapunten sing teng ajeng salon brebegen dadane. Nganti maaf padha pating krembut kopoke rada kasar niki maaf ya Bu ya, ngapunten. Bayangkan ya Bu ya, ini bukan son horeng. Mboten keliling kampung namung teng satu tempat mau setahun sepisan, malah 5 tahunan sepisan nek acara gedenan ngeten niki. Lha kok jenengan ngapunten ingkang kathah nek son horeg teng Jawa Timur niku pantesan warga Jawa Timur 25% niku padha cek rutin dokter THT. Telinga hidung tenggorokan jobol kabeh Bu. Ya, nek kita setahun sepindah malah 5 tahunan sepisan ya moga-moga sing kangge brebegen niku wau anu kangge selawatan moga-moga ya insyaallah nambah syafaat nggih Bu nggih. Lah niki pun jam 4, berarti pun cukup nggih? Dereng. Padahal niki cukup sing nyukupaken Gusti Allah. Sing dereng cukup ya nanggap dhewe kok repot amat sing jenengan ki. Lengge niki panitia nimbali kula mung 3 bulan. Nek liya-liyane kan 2 tahun, 3 tahun niki 3 bulan. Leres to? Ora sang guyu sampean ki. Ngerti aku ana orang dalam. Sakniki nglobine karo mara sepuh, Kiai, mosok aku kok kebolone sampean kok aku ora diparingi jadwale mantune jenengan ngono modele. Sakniki ki mesake karo mara sepuhe kula. Beliau mawon sampun sibuk ngurusi jadwale piyambak kaya malah dilobi-lobi barangan cobi lah kula dilobi mawon niku ben asal jadwal mantune jenengan ngerti aku. Endi mau? Kiyaine ngerti sing ngangge kaca tingali. Wah niku orang dalam niku sampai ting pundi mon mara sepuhe kula ngaos teng daerah Temanggung Magelang iki diuber Kiai aja supe ya si Kiai sesuk kula diparingi jadwale mantune jenengan terus-terusan ngono kuwi jeneng iki teror nek ngono. Mula akhire niki namung dalam jarak 3 bulan iso nanggap kula nggih mboten masalah. Kabeh rezeki sakjane kula niku wonten waktu istirahat. Dados menawi pun seminggu full niku kula diparingi jatah wekdal istirahat 2 hari, hari Jumat kali hari Sabtu ngaten niku modele. Tapi ternyata memang niki hanya orang dalam memang Bu. Jenengan ki ora usah melu mengintili orang dalam niki ora usah. Nek wayah aku istirahat ya istirahat mesake dina-dina ceramah aku ki ndek program duwe anak 12 ngono kuwi. Tulung ya aku didukung mergo aku ki nikah wis umur 28 tahun hampir dadi perawan mepet kala wingi niku. Nah aku didukung kelek. Salewu Ibu Wakil Bupati nggih ngendikaken wah mumpuni dadi wong Temanggung lek ngaturi gampang niki ora kaya tangga-tangga Kabupaten Lintune ngono. Wis nganggo orang dalam siji meneh ketambahan maneh kowe Ibu Abub barangan. Dados niki ngapunten pun jam sekawan insyaallah wau minggah setengah 3 niki jam 3 sing nyukupaken Gusti Allah. Inilah kami RT 1 RW 2 Njeragan. Tepuk tangan dulu kangge panitiane.
Ibu-ibu muslimat tape ketan ijo niki alhamdulillah seger banget. Mudah-mudahan kita yang hadir dan semriki dipun tetapaken imane, ditetapaken islame, ditambahi ihsane, paringi sehat panjang umur ingkang manfaat barokah, kabarang dzurriyyah sholih sholihah, dijauhkan dari wabah musibah, jadi masyarakat sing ahli ibadah, masyarakat ingkang ahlul jannah, pungkasan yuswa kanthi husnul khotimah. Amin Allahumma. Ampun kesot cengkar kondurumin samangke doa penutup diimpun imami kalian Bapak Kiai. Saya kembalikan kepada Mukosimul Lauket pembawa acara. Saking kawula bibare pengawasan mugi-mugi panjenengan kondur kanthi lojeng widodo lir ingkali saking sambi kala menapa saged pinanggi wali wonten sanes majelis Allahumma. Setelah nyaki papunten ingkang kathah usiku wanap sibitaqullah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Taqabbalallahu minkum.